Lah iki aku masak apa? Masak apa lo yuk? Aku ki bingung, bojoku ndek wis malah tak masakne jangan sop, mosok dina aku masak sop meneh aku. Kamu sir masak apa? Ndek wis oseng kacang to. Saiki pengenku masake sing seger-seger lho yuk. Seger? Apa nganu jangan asem apa piye? Enak ya. Lah yo ngene iki koyo enak mangan jangan asem yo. Aku tambah bingung ta ndelok janganan-janganan iki. Yo, dipilih ngono. Jangan opar pan. Iki kentang yo. Yo yo kentang. Sayurmu ki apa ta yo? Lah enek yo iki sayur padha larang wis. Enek iki wis go wae. Iki lho. Wis. Iki lho iki sing enek sing seger ya. Lah musim pandemi koyo ngene lho yuk lah ngolai sayur kok. Lah iya lho. Kayak ngene iki lho, kayak iki piro kan yo larang sak eneke gowo. Adine nak yo akeh to. Gimana to? Wong sayur koyo ngene sing mok dol lho. Alah badine iki wis titik lho yuk. Lah, alah iya piye ngene iki? Ibu, tumbas. Iya, tuku apa ndek? Tumbas kangkung. Heeh, iki kangkunge milih kono milih dhewe. Mau Iya. 4.000 apa 5.000 ya? Lah pira mau lek ngokon? Kedap Bu, tak telepon ibu rumiyin. Alah suwi malahan gek-gekane kok diseneni karo ibumu neh. Lah iya. Dingin kok tuku gula malah mau tukone uyah ya. Wow, kangkungnya tumbasnya pinten? 4.000 napa 5.000? Napa? Saiket pinten Bu? Saiket 3.000 padha karo sawi. 4.000 gak bisa. Gak iso iki yo adol iki wis ngene iki lho, Nduk. Nggih pun, setunggal. Nggih pun Bu, matur nuwun. Terus apa nih? Sampun kangkung mawon. Kangkung ta? Nggih. Ah, Boten wonten kresek. rasake ning dia. Wis pun Bu, Wes to mawon. Iya. Niki. Oh, heeh. Nggih, Kita pas ya. Ya. Apa Bu? Iki pange. Iki lho koyo aku pengen jangan oseng-oseng tempero tahu ae to koyoke. Lah iki piro iki lek papat iki piro regane lek papat? Lek papat ya 8.000. Kan sitoke 2.000 to yuk. Larang tak nyang 5.000 apa ora lek papat? Walah adol dhewe lek 5.000 koyo ngene. Lah Alah, berarti aku. larang. Bu, Ya. Oh, Bu Siti ta iki mau. iki gak ngerti corona ta kok gak ono sing gawe masker. Coronane wis bar. Wis bar awakmu ketularan kok yo. Tak kandani. Ketoke kok uripmu ki wis Lho, enak. temenan. Kok lek sombong. Apa sih irit ta? Tak kandani ya begini. Anakku ini kan lulus ini. Terus saiki aku mau kerja. Iki aku bayaran pertama dan aku ditransfer ya aduh. Allah. Jenenge kok penak. Jelas wong ndek kuta lho, Bu. 2.1 ngono nek bangga-banggane wis ra umur. Oh, di bawah nggak duwe anak sing koyo anakku, sing pinter. Ya ampun aku kok rasane jembek ngungokno. Aduh, Bu, wis aku males ngrungokno ibu-ibu iki wis nggak gawe masker, nggak bisa Hop. Iki ceritane blonjo apa arep padu? Tak tekoki. Aku kan katengan Dani ae, Bu. Soalnya kan wong iki gak duwe anak sing kaya aku. Wis tak boronge kabeh. Mangane ngrungokno wong gak jelas ngene Bu Dini. Kok aku ya. Enggak wis kabeh Bu Dini, Bu Dini. Wes aku kata selamatan. Tuku iki apa? Wis Ya Allah. wis tak boronge kabeh. Wes iki wis tak bayar ya anak-anakku. Wis tak bayar. Wes suwun. Lah. Iki nek sesuke. Kenapa aku sogel saiki? Astagfirullahaladzim. Aku wis ngerti nek niku yo. Tak lek kuwi to sing jarene tukang tambal ban. Aku dhewe yo bingung lho wong. Aduh, apa? Kae lo. Kae gak yo Sinta to. Endi tuh? Kae lo cepet amat no lo. Masa iya? Kok modis temen? Biasanya gak mau. Jajal. Tambah ayu loh. Sinta. Piye lo kabare kok cepet menes mulih? Alhamdulillah apik iki lelaku. Lah awakmu piye lho kabarmu wis sawi gak ketemu? Alhamdulillah aku karo Nanda apik kok kabare ngenan yo. Ha, aku ya apik kok. Lah kerjamu piye lo, Sin?
kok wis mulai cepet men. Yalah, lek kerjaanku ya wis pasti apik. Tujuanku mulai nang kampung ki yo kangen mbokku wis suwe gak tak sambangi. Halah Sin, kowe iki mulai wis sukses tenan apa piye? Kok wis mulai? Ya jelasnya aku mulai ya wis pasti sukses to. Wong kerjaanku nek kota. Nek ngene sing kota sing gedhe ngono ki lho gak tau rono, Kak. Kowe percaya? Saiki iki usume corona ya. Jelasnya pekerja sing kualitasnya rendah ngono kuwi, yo jelas di PHK to Li. Yo jo sudon ngono sik to. Ada sing kowe iki piye to? Ya pancene musim corona, tapi kan aku ya pegawai sing duwe integritas tinggi ngono kuwi lho. Ya, saiki omonganmu ki wis dhuwur-dhuwur kaya ngono Sin. Ya aku ngerti penampilanmu wis beda, saiki kowe iki perawatan dek kayak iki rupamu jan ora karo-karuan ngono kalau Sin. Ya aku iki dadine koyo piye ya? Bertanya-tanya ngono kuwi lho Sin. Sakjane kowe iki ning kono ki nyambut gawe karo nyambi apa ya? Alah padumu iri karo aku to weh. Wong aku lho Mas yo balik kampung saiki lho duitku sik akeh. Seiso aku ape tuku mobil apa tuku perhiasan. Mbok yo ngoco karo kelakuanmu sadurunge balik kampung lho kaya piye. Gila nih saiki rupane kaya ngono. Wis yo, saiki ku meneng kabeh. Adewe nang kene iki lho kekancan. Elek apike kanca iki tetep kanca. Saben wong iki duwe sifat elek lan apike, ya ora? Ya pancen anake yang ngono kuwi kok. Lah iya, saiki bener hanane Sinta sing kaya mangkene iki yo nan. Iki wis pilihane Sinta dhewe. Aja mbok salahke. Kowe iki yo ngono. Dadi wong iki yo aja terbang-terbung nek ngomong iki direm. Ngerti kan? Soko Anake yo ngono kuwi. iya ngerti tapi soko omongan iki lho iso gawe lara atine wong. Tapi aku wis ra sudi lek dikon koncoan maneh karo cah kuwi. Amit-amit ya, Sin, sopo yang sing suti konconan karo kowe. Rapaten. Sinta. Sin. Wis balik to, Ndo. Ampun, Bu. Ya Allah, kok malah ngumpul ngene sih? Aku kan kangen ambek awakmu. Boleh. mantuk, Bu. Anak yo rada oke. Piye Mbak Yan? Baksone mang wis liwat apa durung? Aku ki ning kene wis ngenteni sak uwen-uwen to ket mau. Kok baksone orang lewat ya? Baksone Pak Men biasa anak dhewe kae lho. Baksone Pak Men sing enak ya to. Oh, Iki kan udan-udan. Lah yo iki Terus mangan bakso sing pedes. Sambel rong sendok. Mbak Yani lesum. Ki lho arep nyegat baksone Pak Min. Wis liwat ta? Oh iya, tarono. mbok rene-rene dhisik kene-kene lho. Tunggu kene sing penak. Wong ya udan-udan koyo ngene iki lho. Encen lek udan-udan iki ya enake mangan bakso ya. Jalau. Kayak panas-panas, hawane adem ta. Tapi lho yuk sore-sore ngene enggak jaga peracangan kan ta? Lah iya lho kok sampean Kok iki kok ditinggal koyo ngono iki. mlaku-mlaku. Lah, wis tak tutup kat awan mau, tak tinggal becek ndek medulurku Blitar kan lagi mang. Blitar kono. Kok Iya, adoh. adoh. Lah mantu lho piye nek gak hawane kan yo akeh sing hawa-hawane wong mantu iki kayak ngene kan ngene iki ya. Lah yo usum udan ngene iki pancen enak golek sing anget-anget. Lek adewe golek bakso, wong golek bojo piye to? Penak. kayak kadung dijagane iki mang asal-asale becekan iki lah. Piye asal-asale bijen oleh opo? Asale gur. Mie. Apa meneh? Wis barang-barang entah nek sing mateng. Terus kowe arep mangan opo terusan bojomu karo kowe iki mang? Sik to. Dadi wong ya sing pinter titik ngono lho ya. Dadi lek misale becekmu 50. Heeh. 50 entuk apa? Lengo. Terus Entuk beras, astore seadah. Sik entuk teh pucuk ya ta saiki. Tapi lek iya beneran to. Wong mek sakit apa entuk lek tuku koyo ngono kuwi. Lah apa arep mangan langsung dimplok entan ngono Kan iso didolane peracangane Budini to, lak yo an. Lah dak luwe lho apa ya arep tak ngolah-ngolah yo kesel penak langsung ngemplok yo. Iya. Yo ngono iki lho yo sampean ki yo untung yo. Anakmu si Leli kan nang ndi lho kan? Lah yo mbok lho yo wong kat mang ki lho jarene dolan arep ambek Nanda. Lah kok sampe saiki ki urung balik? Wis wong wedok kaya surup-surup kaya ngene urung balik ngene ki lho arep dadi wedok anu apa yo an? Lah yo kayak gremis-gremis kok. Jane berusaha jalan saiki koyo ngono kabeh lho. Aku ya. Iya lho. Jare sembuh ngene ya jimbel kok rasanya anak siji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kompak to?
paduan suara BE. Ya semangat. Enggak kurang surup. Balik bar maghrib jam 12. Ya Allah. Rasa balik ripen. Kaya wis ra di rumah apa lali ngono kaya karo lae. Nggih mboten ngoten usulan tok. Ya kok suwimen wae dadak lali. Dolan keren Anda. Heeh, tapi kok suwimen kan kok isuk sampai ya ini lho. Dolan, nggih. Aku aja sanjang motor Bu. Apa? Itu aku dek ketemu kalian. Itu Cinta. Cinta ki sapa? Sopo to Sinta? Cinta anak Ibu Siti pojokan niku lho. Anak Ibu Siti ki lho. Bu Siti sapa sih? Sing omahe pojokan kene ki lho. Nggih. Kuwi lho. Oh, alah pojokan lagi. Alah sopone sing jenenge sing kene. Tak sengit. Enten perubahan. Piye. Cinta tambah piye? Aku critanono jejeli piye-piye. Jaile. Tampilannya tambah modis. Waduh, tambah wayu. Kalah ayu aku ra. Glowing tambahan, Bu. Nggih. Ya ora mungkin ta lah. Wong biyen cilik ireng kaya ngono ae malah gendong gitu. Lah ya kumus kaya ngono. Lah bukine iki ngoten lho wau. Lah wis ora usah melu-melu iki, ora usah melu-melu ibu-ibu wis ngono gek tengah dosa ngono. Aku ali. Nggih. Tengah dos gek nang mlebu tak hitung siji. Nggih. Yo, sik. Aja mbahas li. Aku ndak butuh leli-leli. Sik, aku ki saiki kok mbon kok jenenge Sinta sing biyene ireng jeliteng, terus elek, saiki kok iso ayu koyo ngono terus kok jarine tambah modis. Dek iki oleh dhuwit kok ngendi ngono lho. Lah iya, Dek iki kan Dek tas lulus ya. Terus lunga Dek kutho. Kayak Dek tas. Tapi mulai wis iso ayu. Dia koyo tau ngene to yuk. Ah kapan? Dhisik lah. Kapan to? Nanti Dia tahu kerja to ya. kerja bareng, nanti bareng, dolan bareng. Aku ki yo aku yo piye yo lek mbiyen tau ngene kan sok-sok yo kudu ngene. Dadi mbiyen ngene kan yo iso. Apa yo? Aku arep cerita ora penak. Ngene lho, aku kan Dia emang wis ngene ngono lho. engko lek krungu tangga-tangga liyane iki kok iso ndak meri kabeh. Ndak bener lho Rek. Aja ngono ta. Aku ndak meri apa-apa ta. Aku ndak enak lho lek ngono. Ora apa-apa lah. Ya, bener Ini jerine wis ngene to. Piye yo aku cerita kuwi lho. Biyene nalika aku kerja ning kutho kan aku yo bosku karo bos dhek iki kan omahe sandingan. Aja banter-banter. Tapi lek iso tanggane krungu kabeh aja banter-banter tapi. Kayak mbiyene aku wis nuturi. Yo, Bu, tulung awakmu ki lek dadi pembantu sing apik, sing becik nurut karo bose. Ya. Lah kok dhek tak omong iki ora gelem ya wis diomongi uang ya koyo watu ngono kan. Akhirnya apa? Ora gelem manut. Manut Manute piye? piye? Aduh aku arep cerita ndak penak. Allah. Mbak kata Manglah dia, ya. sadrenge budine teko jereme wis ngene kok. Iya piye? Pokoknya salore dia. Lah iya to ora ada kamane. Aduh piye ya biyen iki kaya Budini iki kaya anu tumindake kok gak becik ngono lho karo bose. Budine sih bedake ra becik. Kok Budini to? Budini lek Aku lah, sampean. Aduh sampai lali aku sampai geting karo Bu Siti. Tapi Siti, sama gua deh kok aku lah. soalnya wene nek Iya. sandengku ngono. Alah. Bu Siti. Yo, Bu Siti piye? Siti kan Aku ki penasaran. menang masuk. Wes meneng kabeh yo. Budini biyen iki kok Budini maneh Bu Siti. Bu Siti. gowo. Bu Siti biyen iki kan aku wis ngomongi bolak-balik aja ngono. Karo bose iki sing Ya apik. yo kowe kan mangki ngomong, ojo ngono iki apa? Nganu kowe. Iku iki jelas ning lho. Sik tok aku kira mau ndak penak. Alah, Bu gayamu ra Bu Siti biyen tau ngene-ngene ngono lho. Sing yo. Awi bingung lho yo ya. Ngene iki apa? Lah sampean ki wis tau nglakoni kabeh kok dadak tekok ning aku, pas aku dadak ngomong ning kene kan aku yo isin. Gaya-gayaanmu kae ngangi isi-isine. Kuwi lho, jangan ta. Ceritane iki Bu Siti biyen iki tau selingkuh karo bose. Gak percaya. Percaya. Gak mungkin. Geting ra masalah. Nah ya. Fitnah. Sik iki mau kan wis sore iki mang wis peteng to. Bojoku kayak mau. Kak. Sik bojoku kayak iki wis mulai iki wis jam 5. Lah iso. Delok Delok iki jam wis jam 5. Nih, lek amat gimana? Ndak sik bojoku wis mulai. Delok. Sik bojoku aduh sik.
Jin. Jin. Masih piye? Iki lho. Enak soal fisika. Aku gak iso Nyumpek iki. Alah, ono iki. Halah sik. Ndak diukur jangka sorong 6,6. Ayo sing ndi? Urung ono iki jan macane piye? Mbak, kowe iki ojo dengan HP. Piye? 6,6. 6 iki pitu kene name. Piye jal? Alah, awuran sembarang ngono lho, Peh. Mbak, kowe iki lak wis lulus kuliah to wek siji, kudune wis pinter, paham. Wek 6,66. Wek pitu 8 men dijal yo renek lho. Rono ndang piye? Yo, sing ndi? Iki paling wis sembarang ki di Bunda Bandi njajal A B C D E wis sak seneng juru apa? C. Ya wis pilihan C. Yo wis, ya dah. Nah ini dolanan HP tok ae. Urip kok HP wis, Bu. Ya wis ancen ya. Ma, Hati-hati. kan nakal. Mas, Hmm, mumpung iki kene ning luar kota, apa sampean gak pengen ngajak aku dolan to? dolan ning ndi to, Dik? Kan Mas ning kene yo kerja. Wes, lek sampean pengen dolan, ndang golek referensi ning ndi ngono? Aku pengen ning pantai lo, Mas. Piye, ayo? Talah. Ya wes ndang golek ning map kono, pantai ndi sing apik. Dik sik yo, aku kate ning pom Sedilu tae. Sopo iki? Piye, Dik? Wes oleh referensi tempat wisata? Iki ana pantai. Cidok kene koyoke, Mas. Mungkin 10 nganti 15 menitan lah. Piye? Iki lho ana pantai. Oh, iya. Ya. Mungkin 10 nganti 15 menitan 15 lah. menit. Heeh. Oke. Sapa iku? Ket mau lo telepon terus. Konco kerja sih, Dik. Saya tak angkat ya. Halo? Oh, iya, ada meeting lagi sekarang. Oh, siap, saya segera ke sana. Ya. Saya Dik, sepurane aku mau tas di telepon klien, ono meeting maneh bae. Gak apa ya? Jare emang meetingnya wis rampung. Kok saiki meeting maneh? Iki gak ngerti soalnya yo biasalah kerjaan dadak. Lah terus iki Gak pantai apa ini piye? Mungkin sesuk. Sesuk? Oh. Terus iki aku arepe pen go ning ndi? Saiki meeting. Terus bare kapan? Lek bare mungkin bengi deh. Paling yo sesuk lah. Iso aja ana wektu. Meeting. Apa urip gawe meeting wae? Terus piye? Aku mau go ning ndi? Apa mau balikno ning hotel mau? Ya mungkin ning hotel wi mau dhisik yo. Gak apa-apa ta? Sakarepmu wis.
Iya. Ah. Apa nggih? Mbak Sintanya ada? Mbak Sinta ada. Duduk dulu nggih. Oh iya. Mbak Sin. Diutang dong, kamu ke? Lagi. Ya aku tuh bocah kok bengak-bengok ae. Piye to Mas, sampean kok wis tekan kene ae. Kok ngerti ibuku piye? Aku ning kene iki yo pengen petuk awakmu. Aku iki kangen ngono lho. Aku yo pengen ketemu sampean Mas. Aku ki yo kangen, tapi yo gak ngene carane. Lah yo aku ning kene iki yo metuki awakmu to wis e. Soalnya aku ning kene yo alasan dinas. Lah sampean rene lek karo bojone sampean to? Aku mau nanggung lho ya sampe konangan. Tenang, bojoku mau sak terno ning hotel, jadi aman. Wes Mas ya ojo ndek kene lanjut ning njaba ae tak njukuk tasik aku ya Mas ya. Oh, iki sing jare meeting. Loh, Dek, sampean mau tak kira wis ning hotel. Iya, aku ning hotel, tapi aku curiga karo kelakuanmu. Maksudku iki ngene lho, Dek. Oh, iki tak areke. Kon duwe hubungan apa karo bojoku? Jawaban. Apa sih kok rame-rame? Ono op? Tolong dijogo anake. Areke wis dadi simpenane bojoku. Simpenan. Gak mungkin. Gak mungkin kan simpenan nak. Ambe wong iki. Gak mungkin. Pikiran aku. Aku Siti Mas. Siti Mas iki anakmu. Gak mungkin ambe bapakmu dewe nak. Tiba iki to sing mau ndek sore iki. Iya, makanya tak omongi to, pancen Bu Siti ki selingkuh karo bos mbiyen. Yalah, jebul kambeli ceblok rado saka wite ya. Nah, makanya kuwi to, ning jaman pageblok iki, adewe iki kudu nrimo ing pandum. Dadi iki Gusti ora tau sare apa sing adewe lakoni kuwi mesti bakal ana asile. Nah, makanya kuwi wong sugih kuwi ora mesti seneng, tapi wong seneng kuwi ya mesti seneng.